Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Anjay tangi turu ya. Bertemu kembali dengan saya Arya Ramadhani channel, di channel yang tidak berguna dan enggak berfaedah ini gitu. Kali ini saya sedang berada di ya iki. Aku ndek ngi prepping petunge ning kene iki guys. Oke. Ning tengah-tengah kono kuwi tak ketok dhewe. Anjay. Iki ning jaba. Dawane jek dobat guys keke. Lho. Jadi semono kae kita ketok ae ya guys. Engko dadine piro? Terus gedene sepiro wis ditunggu wae ya guys ya. Iki gawe akeh meneh long ya. Ditunggu wae, semangat le ngonten, semangat le posomu, semangat le golek ayang. Yo sik guys ya, aku arep madhane tak gorok iki sik. Gen apa iki jenenge gendang rampung. Gue di sisi I, gue naik waktu nyandak yuk di sumet bareng, oke? Mantap. Jangan lupa sholat, ngaji, ibadah, posomu, ngabuburitmu, sedekahmu, karo wong tuamu lan karo Gusti Allah ya. Kuwi kabeh kuwi aja nganti lali, yen lali kuwi kok malah segala kayaan. Entek, arta ngene-ngene ki entek ya. Yes guys, tak nggorok iki sik. Mantap. Kang ngonten TikTok ya guys, hampir ya, mantap. Oke guys ya, iki guys kena loro iki jenek, iki dadi siji kita ya, tapi cilik guys. Iki pringe rose bolong apa guys? Jadi iki ya wes iki sing dadi kursi cetak gak? Sing iki sing keloro malah rada di mergoyo kuwi bolong apa? Ingku paling buh tinggu apa nyampakku ya nak? Gede banget guys, ini mantep jane brine. Jadi guys, dulu awal guys, iki tak rapenane sih, gengko tak usungane muka gengko mulai. Baru gengko ngunaike langsung gede ya. Terus esok naik apa sini? Pengen aku gulek nih, gulek sing gede, gulek sing pring sing luwih gede nih. Kau iki, baru kau kai, semantep. Ikuti terus video saya ya guys ya, jangan kemana-mana, tetap di Arya Ramadhani channel. Kita rapenane gak pulang gak terus naik ke langsung gede, mantap. Oke guys ya, ini wis tak jiko guys, ini dulu nengki yo yo melet arma guys, ini dulu loro ijek siji sing rada gede sing bolong-bolong mau sing rada dia, ini tak jiko umpungku gen gue butuh bapak. Tapi embo. Engko nek maksudnya engko gampang pecah engko golek neh guys, santai wae guys. Tenagaku tenaga boroso guys. Engko golek neh. Nek pecah misal yo pecah engko golek sing gede tenan. Angel ra apa-apa penting gede, ngono ya. Pindikan kuwi kan yo angel ra apa-apa penting gede aku. Ikuti terus video saya guys, jangan lupa nanti, jangan di skip ya videonya, karena nanti akan saya sisipkan video nyumet long yang ke puasa ketujuh ya ini ya. Ngabuburit puasa ketujuh kita nyumet long lagi dan ngetok pring ya intinya ya. Nanti kita sumet saya paling bawa pring satu guys yang gede tok ya guys ya. Mantap, jangan lupa subscribe, like and comment and share, dan sholat ngaji ibadah. Puasamu karo wong tuamu ya guys ya, jangan lupa kabeh kuwi. Saya Ramadhani channel mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa yang ibadah puasa 1443 Hijriah. Iya ya Den ya. Iya kayaknya. Wis intine ngono wae, engko tunggu wae videone lek ku jeblengke long sing bonggolan ya. Intine bonggolan. Nggih-nggih aku guys, keringetan iki. Tapi aku ketok kulbet guys. Yeah.